Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pinanggih kaharjan kawilujengan. Gustipun ingkang tansah jatuhu mirsani channel Solawe. Mugi-mugi ingkang mirsani channel Solawe teng mripapan kadununganipun mugi-mugi kinanjar bagas waras jasmana rohaniyahipun lan batinipun lan mugi mangdiangkat kamote kampian dadet lan pangkatipun lan mugi dipun tambahi rezeki yang kathah mlimpah ruah ridhanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Posdipun dulur dari menika channel Solawe badhe nyajikaken ta nyuguhaken nggih menika perkutut ingkang bertuah ingkang berkaturanggan nggih menika perkutut Gendhewa Sabda Sangga Buwana. Iki perkutut Gendhewa Sabda Sangga Buwana niku dene Gendhewa Sabda niku wonten petake. Iki Gendhewa Sabda sing niki nggih ten petake teng pinggir. Kita petake, petak teh. Iki nggih teh. Lah Sangga Buwana nggih niki teng punggunge niki ten petake. Sangga Buwana. Terus blorok katuranggan Sangga Buwana Gendhewa Sabda. Niki ketepaan malam 29 Ramadan. Niki badhe nginjak utawi ngadepi nggih menika Idul Fitri. Niki perlu katuranggan kados mangaten nika kedah disuceni. Iki badhe kawula suceni, badhe kawula jamas kalih manunggalipun pusaka Kyai Panimbal. Dadi sekanten pes jamas pusaka, pes jamas perkutut berkaturanggan Gendhewa Sabda Sangga Buwana. Iki badhe kawula jamas kesanipun auranipun tambah barokah tambah sae. Iki badhe kawula jamas Bosdik Bosdulur. Tata caranipun jamas perkutut berkaturanggan ingkang bertuah. Assalamualaikum, salam bismillah. Sekar arum ganten wangen garwa nabi nggih nabinipun tiyang sekalian. Sira tak suceni tak jamas perkutut berkaturanggan Sangga Buwana Gendhewa Sabda. Sih lesneng sandrene ana banyu kang jumeneng sandrene ana toya kang meneng. Sira tak jamas sang kersane Gusti Allah. Niki ngangge toya leri lho. Niki toya leri. Toya leri niku toya sing beras badhe tinggi masak ngoten nika direndhem niku leri. Niki nek tinggi jamas perkutut berkaturanggan niku manfaatnya ageng banget, saged ngedalaken energine utawi keistimewaane perkutut, saged yorine saged kumbang, saged aktif malih. Iki tata carane jamas. Iki cukup ditarik brus kedhi ngene. Kan mboten kesane mboten pegel berarti ya. Cukup dicelup 3 kali. Ampun ngantos
Niki apa ngantos kecelup. Niki tata carane pun ya Mas. Ya menika perkutut berkaturangan Gendhewa Sabda Sangga Buwana. Niki cukup dipijeti pinggire ngeten iki lho. Niki cukup dipijeti pinggire ngeten iki lho. Jadi wedhus kami jamas pusaka jamas perkutut berkaturangan dalu ngeten iki tambah sae, tambah jinak, tambah barokah. Jadi ketepaan ajeng malam badhe benjing niku badhe Idul Fitri kados tiyang kedah disujeni. Ketepaan malam 29 malam 30 niki. 30 Ramadan. Niki benjengan lebaran kedah disujeni. Kados tiyang kesane kembali fitrah siji malih. Ya sukune cucuke tata carane pun jamas perkutut berkaturangan ingkang ringit ingkang keramat menika perkutut Gendhewa Sabda Sangga Buwana. Dampit rezeki iki enten petahe pinggire niki. Dampit rezeki enten petahe. Iki sing siwine enten petahe. Sing siwine enten petahe. Teh itu cukup kembang 7 rupa lho. Nah, 7 rupa setinggi jamas ini. 7 rupa. Di proses dulur nggak ada perkutut berkaturangan yang tepak siji suro nggih dijamas jadi Idul Fitri ngeten iki nggih dijamas pada lebaran kesane kados yang fitrah kembali siji malih. Ibadah disujeni proses dulur manunggal purun manunggal teng mriki. Dados para sedherek dulur anggenipun jamas perkutut berkaturangan Gendhewa Sabda Sangga Buwana. Iki kados mengatakan nika tata carane nggih wonten sesajine nggih menika gedang raja, kembang 7 rupa kalih rendeman beras leri kesane beto medal ke auranipun perkutut berkaturangan saged manunggal. Amargi manfaat perkutut niku ageng banget. Namine Gendhewa niku busur panah. Sabda niku ucapan. Pami sampun dilepas mboten saged dipun balekake malih. Lah Sangga Buwana, sangga niku nyangga salam buwana. Alam semesta. Jadi ngangge perkutut kados mengatakan nika kedah diramut disujeni ingkang becik ingkang sae beto manfaat beto barokah bagi sedulur. Amargi manfaatnya ageng banget. Dados angene kawula medharaken perkutut berkaturangan Gendhewa Sabda manunggal sekanten kalih pusaka panimbal kula cekapi semanten pabriya wonten atur katane kagem yang sae bagi sedulur saged komen ten kolom komen Pak insyaallah badhe kula jenderaken luwih detail luwih becik luwih sae kanthi dinten sanesipun.
ana wiji abang neng telengi bumi kairing para nabi wali. Alhamdulillahirabbil alamin.